Tari Rempak Barong Kediri. Mohon untuk saudara-saudara seni, ini khusus rempak kru dari Putra Singamagujaya. Jadi rempak luar tidak boleh masuk. Terima kasih. Ya gubres harus orang dalam mas, dari Putra Singamagujaya dan Padepokan Buser Gus Buser. Oke, terima kasih. Mas Agus nggih monggo. He ayo dang pitono ger. He ayo pecut cemetine ger. Dang ditoto. Ayo. He dang di sebelakno ger. He di sebelakno Gunung Jogrok di sebelakno Segoro Muncak. Didukung oleh Padepokan Gus Buser. Oh. Alentek alir. Albedak boom. Il ah he ah he ah he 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 ayo sing duwe sodo lanang ilmu aja monggo Pak Subur nang sebelah noger apa Subur monggo he he he. Alon-alon ger. Di Jawa ke dewe-dewe ya ger. Iya. He. Untuk penonton yang jauh, untuk mendekat, yang dekat untuk merapat. Ya. Ha ha. Duh. Ha ha. Lingsir wengi. Sepi turo bisa nindro bisa nindro ya ya ada Anjar DS Crew, ada Padepokan, ada Rasel. Terima kasih Bapak Agus Bid dan ada Kristo Sejati Crew ati dan ada didukung oleh Gus Buser kru. Terima kasih kawitane yo ya ayu. Iya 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 mong sembruno jurgulino jurgulino yo ya ayu. Rangiro yen gagal do uki Trisna nanging duti pake aku dewi kang namahi ayo duduh no selawu ger nada rentang ha eh ho o iyo ho o iyo ho o ho he sabat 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 alentek rino ada Padepokan Gus Buser Kru, terima kasih. Sinta puji atas rawanya. Ojo lali. Ojo lali yo, yai. Dan ada juga Rasel. Janjine
sini. Janji apa yai? Muka pisau tak ukumi. Tak ukumi. Lingsir wengi. Nindro bisa nindro ya yai kakudo mering wawayang kang ngeridu ati ngeridu ati ya yai. Mong sembrono jur kulino rangiro yen bakal nu uki trisno. Bos bersama Cilo Audio Shooting, terima kasih. Aduh aduh tau kencang kuatir dadi. Loh ada ajar kru awas ger masih bersama kompresor Lumajang ya. Ayo ha eh ho eh ho eh ha eh yo ah.
Tombo ati iku limo perkarane. Perkarane yo yai. Kaping pisan maca Al-Qur'an lan maknane. Kaping pindo salat wengi lakonono. Lakonono. Kaping telu wong kang saleh kumpulono. Iya iku rukono kumpulono. Kaping papat kutu weteng ingkang luwi. Kaping limo zikir wengi ingkang suwi. Salah sawijine sapa bisa ngelakoni. Mugi-mugi Gusti Allah nyembadani. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadi. Adada ma bi ismillahi salatan daimatan bidawabi mulkilahi. Tombo ati iku limo perkarane. Kaping pisan maca Al-Qur'an lan maknane. Kaping pindo salat wengi lakonono. Lakonono. Kaping telu wong kang saleh kumpulono. Kumpulono. Kaping papat kutu weteng ingkang luwi. Kaping limo zikir wengi ingkang suwi. Salah sawijine sapa bisa ngelakoni. Mugi-mugi Gusti Allah nyembatani. Ah.
Ayo ger. Tak SMS
serambalesi inta telepon malam pok patini mangkel aku mangkel ini kebetul irumu mesti tak ciul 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 ala ciul lali janji ni akan dani alasan ni maklaki sempuang sing ora kelo gadung dandan kui ora teko dal teleporo rapa eger waktunya sudah cukup ayo ger baik para hadirin saya berbahagia. Sekian sampai di sini. Ayo ger, foto balik nang kadangnya dewi-dewi yon ayo, jos. Sekian terima kasih.
dari konco-konco seni ya. Gus Buser, terima kasih atas kerawannya. Sekian, terima kasih. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo, putra sekolah saya, Aldi Kalo. Yo. Ah. Oh.